Oh alamaisan kaya jantikan dong? Jadi gini-gini kaya akhirnya korupsi dipecat. Loh? Kue grega meneh? Aku akhirnya nyambut gaya ting balik diso. Wah dati perangkat ya? Dados lin pak. Loh? w eh. Ansip. Ansip. Uh, mesti awet kue. Saulan setengah kulo dipecat melekalai Mbah Lurah. Dati pelindung masyarakat okay, dipecat naik? Dipecat saulan setengah ini kukulo. Gak masalah opo? Korupsi. Korupsi opo? Kentes. Oh, usaha telur Telur. Hmm. eh -e -e -e. lah kula niku kulaan dhuwit kula entekne Pak Eko mula kulaan ndok niku kok blitar niku sak trek heeh mm -mm. kula Jakarta delalah ka Semarang terkendruk ndok pecah kabeh masak mm. lho lah rugi nang sampean rugi tapi akhirnya saya kembali Kembali dari awal, baget lagi. Hmm. Akhirnya kula kula andok, ini kula saetre. Hmm. Kula kirim teng Jakarta. Saetre nanggup. jadi? Saetre, saetre. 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 Untuk sampel kula gauteng Jakarta. Gaya jodoh sih. Hmm. Kulon Pak Sepur gaya baru zaman semono. Ini hmm. kula perjalanan ke Komplitar, ngantek ko Jakarta. Ini 24 jam. Ini hmm. kula dekemin Pak Sepur ngaitin. Lah hmm. kok Jakarta? Ngetes kabeh pak. Wih nyopo anak kok jodoh. Jok ngantin bawa kremi. Iki lho Mas tentang kemantenan sing luweh utuh. Wis sah diomongi to Pak Eko. Mas Jamil. Iki so, niki kawak. Kok kawak iki lho. Mas Jamil iki sudah membina rumah tangga itu sudah 5 tahun, Pak. Hmm. Jadi mujudke syukur alhamdulillah 5 tahun itu sampai sekarang. Itu menjadi temanten sing awet. Tadi temanten sing rukunnya tetep bebarengan. Apik-apik. Hmm. Dadi arep nuturi napa dewe iki. Masukne nuturi ben, hmm. ben bekale Mas. Sopo Mas Amir. Ora oh. kok ngenom mau makle usaha bareng ben taku piye. Mari niki hmm. oh salah ala-ala. Hmm. Urung duwe Pak. Lah tak nuturi ben tak duwe momongan. Yo Patok barang. Hm. Lak nuturi. untuk trick untuk Pening ngomongan, ah. mas Jamil kali yang kenggaruan, ini non panggapun ten. Niki di, anu loh, kejoboh kusti Allah yang menentukan, ini ada trik-trik tersendiri. Ketul. Ini tadi... Cukup mas. Ya, -ra rau-raau. Aduh ini ya sebagai pelawak, ya edukasi mm. menundungan. Mm. Ini nyonseru ini, dengan contoh, muka-muka mawan, mm. saat bibari wayangan yang dahulu menikau, muka-muka ingat diparing ngomongan, cocok, mitrut, kudakan ini pun, mas Jamil kan kenggaruan pun. Oke, mas. Bendwe anak niku hmm. kuncene siji wong loro kudu ayam. sing wedok yo ayam, sing lanang yo ayam. tenggese ayam ora perkara ekonomi tapi ayam atine iki iki hmm. ngomongi hmm. tenanan po tenanan iki tenanan iki lha seso bojone meteng neh hmm. justru malah padu bumbune bendang meteng oh ngono iki ngene yen hmm. arepe nindakke kewajibaning sebagai seorang istri dan suami hmm. wi aja mung meneng tok ujug-ujug wis muleh ning numpang aja ngono kuwi apa le basa numpang bareng <laughs> karo pasanganmu tegese wong wis bebujuan kan wis hmm. sah ngono oh, berarti arepe sah hmm. ning adik kudu ngegemi apa sing adik sembah awake de nganut kapitayan napa ya tetep manembah marang Gusti Kangmur Big Dumadi Gusti Allah Subhanahu hmm. hmm. wa sak durunge tumindak hmm? mm. utawa hohi. <laughs> Ora sambat jelaske nang lurine mm. duwe dhewe kok iso ngene. Mm. Mm. Sakdurunge tumindak cis. enak donga-dongone. Dongone kuwi kudu maos Al-Fatihah. Kuwi sakdurunge iya loh, no, sakdurunge kae mulih nyambut dhewe Kotegalan, sakise yeah. golek jagung wis ki deke nang gudang. Mm. Mulai mulih kudu resi, mm. adus resik. Mas Jamil kudu wudu. Setelah hmm. wudhu, Mbak Garane wis cepat-cepat naik kamar, langsung cis. Aja se, si, yudunga no, yudunga hmm. di se, si. oh, Bismillahirrohmanirrohim, hmm. Maus, Al-Fatihah, pengroh ngeu lima ngatus, insya Allah. niku sik. Dar wujud terus Mas Alfatekah ping 1500. Eh. Aku lagi ping 30 ae terus Mas Jamil wis keturon sik kuwi. kesuwen to ya kok Tegese Mas Alfatekah itu bisa to be continue. Wah, hmm. bisa bersambung. Hmm. Dadi ning Tegalan yo ndonga ya Allah, anggen kula nyambut damel ning eh, Tegalan meniko mugi-mugi rejekine isa digenggem urapi keluargaku, mugi-mugi kula enggal diparingi momongan hmm. alfa deka. Amanah. -am -am. Terus niku ting dalan tetep ndonga ngeten niku. Okay. Al insyaallah bakal diparingi momongan. Amin, Akhir, kira -kira -kira. amin. Nggih. Sampeyan-meyen ndungane piye kok diparingi langsung karo sing kuwasa? Lho, wah, ya kaya iki. Niku randu. Kula niku ora ndonga. Sak durunge tak rabi niku kula training sih, Pak. Oh. Saya tak kok training ki kepiye to kuwi, nyambut gawe nyambut gawe. Nyambut gawe golek penggawean ke to. Sak durunge gawe kan training sih. Training dulu. Hmm. Jajal sih. Heeh. Hmm. Kok dijajal kaya kaos Sing tak jajal ki sepira gedene katresnane bojoku kalih kula. Oh, ngono. Pada waktu itu kula iki durung nyambut gawe ngeten iki, kula mbiyen niku. Heeh. Kula pemborong, Pak. Lho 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 lo, Kontrak Pemborong lan kontraktor, kue, borong kayu, we. terus akhirnya orang minggu dipecat. Kalau kalian mandor lainnya apa? Kok esok pemborong kayu, kok orang minggu dipecat? gitu? aku pemborong kayu, maesan. Oh <laughs> ala maesan kayu jati, jeli, Cilik-cilik kayu, akhirnya kayu, Gregah meneh. Aku akhirnya nyambut ting teng bali desa. Wah, kita, jadi perangkat ya? Dados linmas, Pak. Lho, eh. Ansip, ansip. Ah mesti awet kuwi. Sak setengah kula dipecat melih hmm. kali Mbak Lurah. Jadi pelindung masyarakat iki dipecat nek. Pecat sak ulang setengah niku kula. masalah ya, opo? Korupsi. Korupsi opo? Apa? Kentes. <laughs> <laughs> Apa-apa mbok korupsi iki lho kok iso. Aku iki sebab lak korupsi. Wah, akhire duwe upaya meneh. Wesh, akhirnya aku dodolan pitik pite. Nah, hmm, lho, lakam-lakam lagi hmm. sukses. Pite, ini hmm. lho, hmm. lakam-lakam. eh, pite, kulon telur-telur-telur. Oh, telur. usaha telur? Telur. Lha, kulon ini ku kulon, dua kulon tek Pak Eko. Kulon-kulon dok ini ku komplitar, sak trek. Hmm. Hmm. Kulon betot yang Jakarta, dalalah kau semarang treknya ambruk. Hmm. E pecah kabeh. Masa Allah, lakernya rugi. Loh, ya sabian. rugi, tapi akhirnya saya kembali... Kembali bakit. dari awal, baget lagi. Hmm. Akhirnya kula kula andok ni kula saetre. Kula kirim teng Jakarta. Saetre sa Saetre-saetre. Sa sa yeah. Untuk sampel kula gawa teng Jakarta. Gaya contohnya? Yeah. Kulon Pak Sepur gaya baru zaman semono, mm. ni kula perjalanan kompilitar nga tek ko Jakarta, Jakarta. ni 24 jam. Mm. Ni kula degemin Pak Sepur nga ditendang mm. ko Jakarta, ngetes kabeh pak. <laughs> we ki opo lan nek kok aja kok netes yo po siwi akhire santeti tenanan ngono bae iso akhire entes sak ndong do agron jebles wae oh rupane nggih baku lak masyarakat niki sami lenggah niku lak nderekke donga nggih Pak kagem Bapak Yani sak wargo mula dalem nika para-para pinilih lenggah niku lak nggalap berkah to Mas janipun kula panjenengan barokah lho Main teng sampingin musulane barokah. Okay, okay, okay. okay. <guluh> nge, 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 nge. Nge, sepak nopo, Thomas. Awal wow. diweki, yuk.

Kulon itu se-RT, ini itu papat, Pak. Wah, poh-poh, se-RT. Se-RT bagus, menurutmu? Loh, ini aura gembagus. Ini menunjukkan jiwa religi di dalam lingkungan saya. Loh. Musulah kulon itu se-RT, ini papat. Umah kulon yang tengah-tengah, Pak. dipangku pangku masjid, iya ini perapatan. Loh, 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 loh. Berarti, kuih, awak mungkin termasuk diangkat derajatmu Kumpul ke karumatik, gusdawak, singapik. Tunggu, tunggu, tunggu. Jadi dari empat penjuru sampai ini, oh, aku yang tengah-tengah, yang tengah-tengah kafe musola, gitu. musola. Berarti Tawadok, tawakal, kusuk sholatmu, kaku Kusuk solat muwe, Lah kebiat toh malah itu akan menjadi dilema dalam hidup saya. Lah apa? Lah biye, hmm. jamaah yang gue musola lor, gue sih jamaah sih mesti rasa nengah aku. Hmm. Kulek neng sih kulon, mesti ada garis merah di antara saya dan tetanggaku. Akhirnya kalau pas di surau, okay. ngadam ke pikir, ngarem ke hati, hmm. musyolat disini kudu, aku sholat gini. Hmm. Akhirnya kalau nemok nih pak, manut hati dan pikiran. Ku. Akhirnya salat neng musyolat? Akhirnya aku gak sholat. Loh. <laughs> kok iso gini loh? Hmm. Pokoknya mah jendun kok iso. Orang kok terus mikir ke, loh kahanan hmm. terus sholat-sholat, awetnya kudu mikir loh. Ablumina lah, ablumina Allah. Nggak iya lah, ablumina Allah, ya kudunya ya sholat menindak. Nah, akhirnya sholat kurang, neng musyolat. Neng, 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 neng mejet. Jamaah, oh, jamaah lho, Bos. Nah ora wae iki ya. Berarti ngerti sing oh, iyo, ni hmm. ni Loh. Loh. <laughs> ning ngarep ya. Oh iya, aku salatku ning ngarep. Lho, imam salatku ning ngarep imam. Lho, lho. Iki. Salat ya ning nggure imam to. Ning nggure imam kae lho. Kowe ora pekok-pekok nemen lho. Sing mekok kowe kuwi lho. Lah wong iki ibadah ki lak berjamaah. Berjamaah. Hukum pahalanya kan lebih besar. Sampeyan jamaah gonmu ning ndi?

wis go, panik Mas, tak duduh mm. ya. Oh tak duduhi. ngarep pemimpin. Mm. Imam, mm. padai Dai. <laughs> <laughs> Maksudnya ya kuwi lak jenenge wong. Ning tatanan ibadah anggere kok sing ning ngarep kuwi jenenge imam. Ora mm. kok imam jenenge wong kok ora. Hmm. Konyot atuh pemimpin di depan itu imam. Terus mm. sing ngarep dhewe imam. imam. Terus terus Ima terus. Waduh ma ma berarti salatmu kurang khusyuk. Loh, loh. Wong sing salat berarti sing ngarep dhewe imam. Ngono lho. Angger imam. Salat ki lek neng ngarep dhewe imam. Sing neng ngarep imam jenenge, Mas. Samang berarti kurang paham. Wah. Cici nggak mau nenek goro, agama, nggak mau nenek agomo, saya ngati-ngati loh. Oke. Okay. Iya. Mm. Saya berbicara realita loh. Hmm. Bang lek jamaah, loh. Hmm. Saya nggak ada apa. Imamnya mesti. Saya ikut teko. Oh. Jangan tahu takziah ora? lah. Takziah? Oh. siapa? Tahu sholat jenazah apa ya? Iya. Urutannya biar. Mm. Imam. Mm. Terus makmum. Makmum. Nah. Saya nggak imam siapa? Saya nggak imam jenazah. Lah iya. Ayo. Lah iya. Lah iya Sing ngarep dhewe iki jeneng Imam. imam. Lah nek salat jenazah sing ngarep Imam enek Mas. si enek berarti ngarep Imam. Sampeyan mau malah melu-melu pratek iki. realita kok Bener, bener. Bener lho to. nek salat apa kuwi nek salat umum, salat majib nek ora ngomongne salat jenazah. Ini ngarep oh. dhewe sapa ngarep imam ya jenazah iya ora nutut kuwi hmm. <gulau> Mas sampean ono kuwi hmm. nuduhne bahwasane umat sing ning hmm. alam donya terus elek o klakuwane hmm. bejato klakuwane hmm. tapi besok yen suwan iki bakal diluhurke Pak hmm. bakal dijeleke ning ngarep lho oh, iya iya Tuh, lu, hmm. iya Pak kok iki omong tuwek lho hmm. sampean ning musala nang iki moh ngene iki ah oh, nda awake dhewe iki ngene Mas sampean kan ngomongne ibu-ibu pakai jilbab jilba. lho itu awake dhewe nek punya anak ya ta Mas Jamil sok punya anak ya saleha ya kudu dicirbapi hmm. aduh aduh iki hmm. piye toh, Mas anak kuwi malah tak pengen jilbaban lho wong e jane piye to bocah didikane wong tua iki ben bisa nyelametke besok ning nggone swarga hmm. anak ki dididik sing apik oh, anak kuwi oh. tak pengen jilbaban Loh opo kok nek tujuh bab. Lah kok. Seneng lek sobok tegalan. <laughs> anu, sik <jikmen> ngomong aja <laughs> anu. Kowe lek <laughs> le, ngomong ki mau ngarep ape mburi terus karu-karu aneh. No. Maksudnya ki secara akyunya itu bagaimana ngono lho. Ya jos. dari namanya sudah kelihatan kok. No. Lah nek nama yang berbau reliji anakku ki. Mas Jamil ape. Mas Jamil ki ya nek MR lijine anakmu lho anakku Muhammad Khairul hmm. anakmu Faiz apa panjange Faiz Saiton iblis yo pas rumah sangmu lho ini. Ini paling ora kepiye Pak Yani lan putrane karo meneh ki ngene lho Mas sesuk-sesuki sampean nek dadi pelawak Mas iki mau lho tekodok langsung uluk salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini uluk salam kuih sunat. Nah. Wajib bagi yang menjawab. Menjawab. Sampai norat trunyuk-trunyuk langsung nembang orang uluk salam. Wilo. Dijal sampe delok rekaman ini. anu ilmunya agama kurang duhur Mas Titi kan ceto. Assalamualaikum Walaikum. Pak Eko. Waalaikumsalam. Okay. Sunat bagi yang ngucap nih. Wajib. wajib. bagi yang menjawab. Ini enek yang salam orang wajib dijawab. Apa? Setiap salam itu harus wajib dijawab. Nek sing ora. Lho. Oh, kowe ngerti hukum agama apa? Sampeyan ngerti ora? Aja nesu teh. Ben iki kene kan iki. Tak sampeyan lho kowe. Lho, mergane ngene, aku mau wis ero Mas Klitik munggah dok ki langsung uluk salam. Okay. Itulah yang hebat. Saya Jawa. menjawab itu wajib bagi oh, okay. saya. Oke. Tapi Neng. ada tempatnya sing salam ora wajib dijawab. Apa kuwi? Lah pas salat jemaah. Ning gone masjid jumatan ngoten niko. Pas imam menut saya ulun niko. Hmm bila inna ka kami itu masjid Assalamualaikum Salam Jangan tadi makmun yang berdiri Imam Saur Waalaikumsalam Lera dibelang membar cengli sampe hati Sampe lagi ngomong Ya mora Beto Ojo ngutang hati ngono Bener mora Ini buat caci gini gilo Lek sholat ini beda mas Kan salam niku Iya Kuit Kuit kui tonggol ini jenazah lo kuit Sembarang kok anak penerit Masa kan salam mora niku Salam Layo kan orang wajib dijawab. Jawabnya orang mergosoko jamaah hmm. itu memang wajib dalam sholatnya itu kudu ngono. Ngono, ngono, ngono. Rumang saku kok. Yuk ya, masuk ini memberi. Nah, Kau ngaku ini ngekei pengalaman. Ngekei, ngekei, tapi kan ya tak jawab oh. bener. Sik Thomas. Hmm. Saman kok nesok nikah ini rumang sana kaya apamu. Ben lali, aku senangnya ben pedih tau, utangku ben lali deh. <laughs> oh, jebelin duit dendam. Nggak apa. lah, aku mangnya tuh. Apa piye Mas? Hmm. Nita ini Mas di tek kodok salam. Loh. Seneng banget Mas. Lah sampean trunya okay. trunyu. Oke, tak salami hmm. Hmm. Eh. Hmm. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh. Assalamualaikum. Iki sampean iki malah ilmune yo mendek nek. Loh. Piye to ki jare njaluk disalami, disalami malah kurang bener. Piye to, Jajal? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. lu lu Lah kok malah urung apa-apa mbok jawab. Waalaikumsalam. Piye to, Pak Eko?